yang anak mereka tosin number dalam insight. Ini opo kang gua panci kalu lu mepet potong inti lampah ringan. Lajeng katung kau sinten ya, Pak? Ora ana siji loro, mung kejaba panjenenganmu. Kula thank you.
Senggale Bu Sinden. Kerjaane piye to? Cari. Tekane klopo ijo. Pecane sing duwe loro. Barke nang ngalah kono. Yo ora. Wong kok cari iki? Macanan iki garwane dulurmu. Mergo Kresna didon yo ora. Ya wis to ana dulur. Dulur pira? Paket kene mundar. Yen mbak kene iki kok iki dudu dulur. Kresna ta Kula menika kadhangipun sinten?
kadangku. Upamanya tiang sepuh kula mboten wonten, sinten kang pakil pun tiang sepuh kula? Iya. Pun kakang dhewe kang dadi wong tuamu. Nuwun sewu. Dados yang sepuh menika mulai wonten. Anak muntah kedahipun bapa keprajak. Iya. Kamas. Kula pindhaning putra panjenengan. Samangke kula wonten. Kula nyuwun tanggo anglani mati kok cukup. Bisa ngalah nanging ento bab garwa pindhaning negara uga mbutuhke kamardikan senajan tawong bebrayan uga mbutuhke kamardikan kamardikan yang bebrayan aja nganti ana sawiji kang ganggu gawe yen ngono padha karo aku anu sopan kapaluhan ing praja sing asale aku lenggah nanging kang mbok angreni yen aku kok pentas supaya mundur wong aku gugur menyang ing peperangan kuwi sing mbok karepake ya kuwi bisa duweni bayu nang kudu bisa nglangkai wangi yen kaya ngono tutup bali tutup kabeh masak angreni dewek ni panjang menyangking tiang
lampa gulingan pondok yang dheweke tresno karo aku. Kadang panjenengan anggaeni, kadang ipe panjenengan tidak wonten ing patugon dalem ngandhakaken menika tresno dhateng sampean. Bener. Jeneng kang mbok anggaeni iki ayu rupane. Sapa to sing ora gelem? Nggih. Ya tak langgapi. Kaya dene bojo. Panjenengan langgapi. Nanging ana nangine. Nangingipun kados pundi? Suwene aku nglanggapi kang mbok anggreni durung patok suwe ana tekane kang wis mlaku. Anusapati sora bakak. Sang Prabu Anusapati tegak rawuh wonten patunggon jenengan. Duta salah sinpi. Nanti kang mbok anggreni tempalani. Sapa jenenge tresnaku? Tak tulungi kang kuasa anggreni. Cengkah nganti dadi perang. Lajeng sapa niki ibantu? Anusapati tak tingkes lakon pateng. Hei, kadang panjenengan panjang tingkes panjang sedan. Wingi niku tembung impen. Impen niku ra kembang kang dawa. Ning nun sewu. Yang impen, yang ipi niku wonten tigang werna tatanipun. Ana pitu mari. Nggih. Titiyani gandayani puspa tajem. Kuwi. Nggih, tetep dilebihi. Titiyani panjenengan ing siangipun makarya pengpengan awake kesel umrah tabuh pitu nganti jam 10 turu mergo rina malah nggone nyambut gawe keselen turu niku kenging godane dulure tuwa ingkang manggen sanjerone omah utawi sanjabane omah. Wis sing iki Yoni. Iki Yoni. Ajeng Gondayani? Gondayani. Impen tabuh 10 ngantos tabuh 1. Terus ketaneken anggenipun tilem panjenengan. Niku ngantos kenging godhakane jim. Hehe, sing nomor loro. Iki Gondayani niku. Saiki sing pungkasan Puspa Tajem iki. Ingkang pungkasan Puspa Tajem impen tabuh 1 ngantos tabuh 2. Panjenengan menika gadahi pangangen-angen utawi gadahi pangangkah ing benjangipun badhe kaleksanan. Kuwi sing Puspa Tajem. Saiki wis mesti ngerti kene. Kon kudu tambah pinter. Menawi miturut pangangen-angen kula, impen panjenengan tabuh 2 ngantos tabuh 3. Lah niku pun mlebet Puspa Tajem. Yen lu pangimpen kok untuk kelakon, yen aku seneng tambah lagi. Lah mestenipun impen iku badhe kalaksanan ugi boten. Kantun panjenengan menawi panjenengan kepengin daya-daya kepengin mlaku kadang panjenengan kaipe badhe kalaksanan menika. Ya wis mamak mbatu anggene iki kuwi pas. Kok kaya ngono lan iso kelakon. Saiki sebentar. Sakate, yen pe pondok lakon. Yo, monggo kuwi karwane sebelum ketemu. Ah, karwane pun sedulur panjenengan, kadang kenyang kula. Boten. Boten. Panjenengan kalah Anusapati iki boten kadang. Boten sanak, boten kadang. Yang liya bloyo. Lho, tanggem nek kok swak. Lho,
Anu Sopati kuwi, kuwi wis cewek iki sedulurku. Nak pencedengan mungkin mestani. Ana iku kula mboten lho, kula niki ngertos. Wiwit penjenengan lahir kula niki pun ngabdi wonten ing Singosari. Dados ngertos ingkang ngomong panjenengan niku nggih kula. Anu Sopati niku ari kala sukanten wonten ing kraton Tuma. Sang Prabu Sang Arwu tunggul ametu. Nggadahi pamingit putri goyongan saking desa. Saking dusun Palawijen. Ingkang nami Ken Kaleksanan Ken Dedes dipun bab sang aku tunggal metung dados garwa prameswari nggadahi putra setunggal inggih menika Anung Sopati. Lho Anung Sopati kuwi turas saka tunggal metung sang aku tunggal metung takon saya takon inggih yen kondon tunggal metung kuwi turas suci. Aku kalau toh pati kuwi turas saka sakti. Saka sakti. Nyuwun sewu menawi panjenengan menika turas saking Sang Prabu Ken Arok patutan dan Ibu Ken Umang. Dados panjenengan kalih Anung Sopati niku tiang liya blaya boten wonten sambung rapetipun kadang antas antawisipun kadang tiang liya blaya lho. Ning nyuwun ngandhakake turas Ken Arok. Wiwit aku dari Jepang nganti semenit itu aku ada tengetus sing jeneng Ken Arok yang pancen sulit menyantri bapak ini yang pancen semata saya gini kubur bilang ini loko kubur tak loko Romo pun jeneng Ken Arok sampun sedo. Wong urip kuwi pancen wajib mati. Nangnya aku tak takut kali itu. Pati ini wong tua aku sing jeneng Ken Arok kuwi. Kone tapun kuwi sarana grah. Apa ono kan lari hai pati. Pati ini pun Rama panjen Sang Prabu Ken Arok wonten ingkang ngrenah. Aduh si mata ni, hai si manusia ni corak, tasih sugeng, pada tasih sugeng, ikan ikan ini romo pecah tasih pekar pekar, hai si banyak di papan, buat tepi, ini orang top, saya siapa, nak kata ni, pun saya menarik semula perlawan. Penjahitus blokro kali penjenengan ting ting becari pun batingan dan daging warna hei daging warna yeah. Hei sopoh gue kondok gue ojoti sopoh aku sing bakal ngayomi mami saestu toh saestu penjahit batin ngayomi kulo ojo batin selamat tampung aku ojo baton kowe bisa mblakake sapa sing enak wong tuwa engkang mejahi saestu nggih kowe aja mung tang ing nganti iki mesti ngati kok tugas sing kene iki kula badhe napa engkang nyedani rama panjenengan Prabu Anumanusa Panji. Oh, my God.
pati ingkang mateni wong tuaku. Hasil putih tubuh. Harus pati wong tuaku. Turas soto sang prabu kang arep
Prabu Kanaro. Aja. Nah. Yen mitulur saka walut Rama Prabu Kanaro wis gugur menyang ing kasekjan. Sampun wangsul dhateng pawaspun Gusti Kang Karo Jagat. Yen Pati Kanaro kuwi ora kinanjut marang Gusti Kang Agung. Ora nanging ana kang jalari dadi bupati ning Rama. Lajeng jenengan kang wani nyernaken Rama Prabu Kanaro kang Astajaya. Kula ingkang badhe balas sosro wiranipun Rama Prabu Kanaro. Ora ana siji antarané loro kang nyedani Rama Prabu. Prabu Anusapati. Sampun ing Gondeli dhateng kula. Kula kepen langga ludirane Prabu Anusapati lamun piyambak wani nyerahaken Rama Prabu Kanaro. Yen diturut saka pitulung wani. Kowe anakku ing musuh Anusapati ya kalur wani iki ibarate timun musuh kenging nopo ngeten kamas bejo awit. Anusapati mono duwe piyambak kang rempuh sing jeneng Kiai Kandeng. Kanti saranane kowe iso bales pati ning Kanaro. Kowe kudu bisa nyolong sing jeneng Kiai Kandeng. Aja dunung pun wonten pundi Kang Mas Kodaya. Kula sagahe dawuh panas kepenjeran. Yen miturut saka walutru menyang ing katemenggungan Kang Esa. Maesa menapa. Kaya ngaten mugi dan enak kito dateng kawasan Putri Jale Kang Kandeng. Nanging aja ngegabah kowe lumak pitungan kanthi tirta kawicaksananmu sing men bisa kasembatan setiap Pak Kuntung Sumoyo enggal enggal mancing dengan tingkat temukan orang trocor jauh kemarin bulanan pamit saiki sekadang kutuh pati wis jumakah harti dro iya iya berpilih ngantar kontening projo Singosari dipun rakali sitik bapak sitik kiai Gandreng wajib pun cidro kadang penjantau pati wis kawulosan pun gonjeng sampun ngorat arek sak neka gantun giliran panjenengan aku kuwi panjenengan jumujuk wonten dalem tamanipun Anggraeni gonjak kemalan lan tiket nyangkin kasatriya iki amane kawon sika Singosari mesti bakal geger geger api gembere-gembere tak tontone sekota